berarti sembeng Rio ya ta? Iya, mari naik budal. Bukan duwe sarung. Iya ta, bukan duwe sarung enggak? Iya yo iyalah, marine kamu di senane kan gawe Ya sarung. sih aku ada balik duwe sarung. Loh, kok balik? Aku gak oleh anu kan sembayang we koncoku, katan gak duwe sarung anyar. Lek budal gak pamit be wong tuwek. Ya sampean gak enek, Pak. Aku budal dipik. Ane wong puasa rong dino njaluk sarung. Yo, Hen. Aku tak budal dhisik. Menur, kenapa kamu teko? Ngesuwi. Masa sih? Loh iya tenanan. Kok gak tau ngerui ya? Lu kadang sampean gak pernah rene. Piye kabare kabeh? Alhamdulillah, waras kabeh. Ayo linggo sik. Oh iya ya. Mulane Nur. Oh iya padha-padha sik ya gak ngerti sik ngomong kare sik. Duh, gak usah repot-repot, wes. Alah gak apa-apa. Menur, aku lagi njaluk banyu ngombe nih. Oh iya saya tak jikok nih. Oh iya ya. Loh, nang ndi Mbak Suni ki jare njaluk banyu wis dijukokno banyu kok malah balik. Mbak Sun, teh nang ndi? Sing mrono. Dene sik Mbak Sun. Duwe jajan. Tenang, duwe jajan lah aku. Oh iya ya. Sepurane song. Iya, moga-moga. Iku jajane, Mbak. Oh iya ya. Dipangan Mbak Sun. Song, oleh njaluk banyu nih. Masa mangan jajan gak duwe banyu yo keselek engko. Oh iya, sik. Oh iya ya. Kami mengucapkan Selamat Hari Raya Idul Fitri. Minal aidin wal faizin. mohon maaf Lahir dan batin.